Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah, la hawla wa la quwata illa billah, alladzi turja syafatuhu ila yaumil qiyamah. Amma ba'da. Dumateng sedaya sepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan sambudayanipun ingkang tansah dalem lan kita takzimi. Sedaya para yai sepuh ingkang wonten ranah dusun, ranah kampung, ranah desa, ranah kecamatan, ranah kabupaten, minggah dumateng wilayah lan ugi minggah dumateng pusat ingkang tansah dalem lan kita takzimi ugi so kita cadong-cadong kaberkahanipun ilmu. Alhamdulillahirabbil alamin. Selawe Desember 2020 dalam kali beliau Mbah Thayyib Sutrisno ampun kalaksanan nggih menika ngludhangaken wekdal ziarah kubur wonten makamipun Eyang Nurijan wonten Swidak Wanayasa Banjarnegara. Mbah Thayyib Sutrisno saking ngropoh Kranggan Temanggung dalem saking Gumbelem Wetan susukan Banjarnegara, ujung kulon tekan ujung wetan. Alhamdulillah saged sareng-sareng silaturahmi lan saged sareng-sareng ziarah kubur kanthi nyadong lan kegandulan barokah saking Ramabyung Simbah Byo Canggah sak peminggah, saking Al-Maghfurah Simbah Kyai Munir Abdullah minggah Al-Maghfurah Simbah Kyai Khudri minggah Al-Maghfurah Simbah Kyai Darar lan sak bapa gurunipun beliau. Ugi nyadong barokah saking bapa guru ingkang tasih maujud inggih menika abah santri lan sak bapa gurunipun. Pramila anggenipun kawulan badhe sarengan mlampah lelaku kanthi rasa niku boten wonten rasa kekhawatiran. Bismillah, niat seneng, niat mlaku langkah tumuju wonten papan panggonanipun. Mekaten ingkang saged dalem aturaken dumateng sedaya para pamiyarsa. Nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Salam takzim saking Masjid Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Giri Dawa Nuswantara dumateng sedulur sedunia Nuswantara. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderenge tawasulan bersih-bersih wonten area makam. Iki kalih Mbah Tris, asale Mbah Tris niku ngropoh Kranggan Temanggung. Kula susukan Banjarnegara, ujung kulon tekan ujung wetan. Alhamdulillah bisa berjalan bersama silaturahmi lan ziarah kubur. Niki wonten makamipun Eyang Nurijan wa Zaujati. Nggih. Wonten makamipun Mbah Nurijan Kakung. Wonten makamipun Mbah Nurijan Putih. Wonten makamipun Ki Pinangsang Gusti Krawung. Wonten makamipun Prabu Banjaran. Dulur monggo nyapu-nyapu riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukranillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah, la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Dumateng sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan samudayanipun ingkang tansah
kita takzimi. Sedaya para kiai sepuh ingkang tasih dipun paringi barokah yuswanipun. Ingkang wonten ranah dusun, ranah kampung, ranah desa, ranah kecamatan, kabupaten, wilayah pusat ingkang tansah dalem cadong-cadong kaberkahanipun ilmu. Alhamdulillah ing sapunika enjing punika dalem kalian beliau Mbah Tris sampun dumugi papan panggonan makamipun Eyang Nurijan wa zaujatihi wa auladihi wa dzurriyyah awafi silsilah. Anggenipun dalem bab langkon saking papan panggonan Tlatah Desa Gumulem Wetan Kecamatan Sukan Kabupaten Banjarnegara tumuju wonten nggih menika ngropoh Keranggan Temanggung niku dinten Senin. Alhamdulillah Senin muter-muter dumugi Wunut jam 3 enjang. Gendo-gendo rasa cerita ngopi bareng udut bareng dumugi subuhan bareng. Alhamdulillah rada latihan kita musola bareng-bareng. Sampun dumugi niku pindah lokasi wonten Karangsari Paraan. Juguran medang bareng udut bareng cerita babakan laku rasa. Pindah wonten makamipun Bapak Simbo. Menika almarhum Kiai Muhammad Basirun kalih simbok kula Nyai Mudiah. Dumugi wonten simbahipun jalur saking bapak nggih menika Mbah Yaya Harjo Pawirosmin kalih Mbah Bingah. Dumugi sak putra wayah wonten makam riku. Sak ndhuwure malih wonten makamipun nggih menika Nyai Kopek. Alhamdulillah ampun pindah lokasi wonten Kang Mas kawula biasa nunut ngecas HP, nunut kopi kalih iso mie ayam nikmat luar biasa mie ayami. Setelah niku istirahat sejenak pindah lokasi wonten Bendorojo di tanah kelahiran simbok kawula niku Benorjo ingkang gadhahi jalur simbah Mbah Yai Abdullah Basri kalih Mbah Mahmudah simbah jalur saking Simbok. Sowan wonten li'e kawula Kyai Haji Zainuddin utawa Ledah. Cerita bareng dingendikani kalih li'e kula macam-macam tentang ilmu kehidupan, ilmu adab, ilmu tata krama, ilmu silaturahmi, ilmu ziarah kubur. Badanipun salat subuh, salat duhur, bar duhur biasa makan lagi. Bar makan lagi pamitan kali li'e kawula sowan dumateng makamipun Simbah Kyai Abdullah Basri kalian Mbah Mahmudah ugi makamipun Eyang Raja Menggala. Saderengipun sowan wonten makamipun buyut kawula nggih menika Yang Singopawira ingkang wonten inggil makamipun Syekh Tholabuddin. Mandhap karena wis keton niku mendung, alhamdulillah nggih boten medun udane wonten makamipun Simbah Kakung Simbah Putih jalur saking Simbah. Sabadanipun niku teras pindah wonten Gergondo nembe dugi Kilen Telahap dilalah HP niku kula keri wonten Paderso. Akhire Mbah Tris tinggal wonten ndhuwure Telahap wis mlebu Ngerco. Kula marani HP riyen teng Paderso bar rampung kampiri Mbah Tris tenggen ndhuwur Telahap wis mlebu Reco langsung teng Gergondo mampir wonten jamaah mriku yo ngopi bareng udut bareng. Antawasipun dumugi jam kalih Mbah Tris ya. Jam kalih melanjutkan perjalanan ke Seprih Nagasari Pagentan. Dumugi Desa Seprih, Dusun Seprih nggih maksudnya. Dumugi Dusun Seprih, Desa Nagasari jam 4:30 dialah mampir wonten jamaah banser sing nembe mawon kundur saking apel 1000 banser wonten Cirebon. Mundure jam 12 nembe mapan terus 4:30 pun kula gugah. Andaan tekan ngawan barang niki. Lah alhamdulillah badhe isa silaturahmi wonten nggih menika Pak Diman jamaah ingkang dipun sepaken wonten Seprih Nagasari Pagentan. Tekan esuk pindah wonten Pak Herumam nggih silaturahmi. Lah alhamdulillah sakniki sampun wonten makamipun Eyang Nurijan. Niki kula bercerita sesuai dengan gerak dan langkah historis waktu di perjalanan. Buktine ana
niki sebelah niki masih diberikan kehidupan dan bisa mendengar. Lah intinya menapa? Nah, kula kalih Batris niku ngitung krikil wonten pinggir dalan nggih. Kalih demek aspal panas niku mung sak derma ngilingi nggih menika sing jeneng Pati. Ziarah kubur niki luar biasa karena jelas ziarah kubur niku bentuk rasa adab kita karo Rama Byung sing sampun sumare, karo simbah ingkang sampun sumare, karo buyut, karo canggah, karo wareng gandeng siwur ingkang sampun sumare, karo bapak guru kiai ingkang sampun sumare. Lateng mriki niki kula nggih nderek dawuh kali bapak simbah ingkang sampun sumare. Derek dawuh saking bapak guru ingkang tasih dipun paringi barokah sepunipun nggih menika Abah Santri sak garwa lan sak keluarga besaripun ugi dumateng bapakipun bapak gurunipun Abah Santri. Derek dawuh saking almarhum Simbah Kiai Munir Abdullah nggih kiai kula nggih pakde kula. Mingga dumateng almarhum Simbah Kiai Hudori, mingga dumateng almarhum Simbah Kiai Dalhar, mingga dumateng almarhum Simbah Kiai Mangli, Romo Agung Kiai Sirpayaman lan sak piturutipun. Intine mung gegandolan barokah. Lah barokah ziarah kubur menika wau yekti jelas oleh lamuno pelaku niku dereng pikantuk merasakan barokah, insya Allah tumuju dumateng garwa ingkang tasih anggadhahi garwa, baik garwa niku tasih sugeng, tasih yuswanipun tasih saged dipun tinggalikan di maujud, utawi garwa ingkang sampun sumare. Mboten wonten garwa mesti wonten putra, mboten wonten putra mesti wonten putu. Dadi barokah niku mengalir mlebu tenggen masuk gennya dulu, keturunan dulu. Setelah keturunan niku wis ulih kesampak kabeh barokahe, baru keluarga terdekat, baru wonten jamaah, baru wonten yang lain. Ning nyun sewu sedulur. Pinten-pinten ingkang ziarah kubur tebe-tebe wonten wali tisah lan wali-wali lindunipun, ning kadang-kadang niku sok mboten ngopeni kalih nggih mburine. Wonten mburi niku wonten makamipun simbah ingkang sampun sumare. Mungkin makamipun bapak simbah ingkang sampun sumare. Mungkin makamipun kiai dusun, kiai desa, kiai kecamatan ingkang sampun sumare, ning kadang-kadang mboten lan dereng diopeni, dereng sowan nyuwun idi pangestu kalih ingkang bubak lan bawreksa dusun, kampung, desa, kecamatan sak pemunggah. Dereng nyuwun idi pangestu palilah saking Rama Byung ingkang sampun sumare simbah buyut canggah. Lah niku nggih ning kula sah-sah mawon ziarah kubur mboten sowan-sowan derek nyuwun pamit idi pangestu karo Rama Byung simbah buyut kiai. Ning kurang pas, kurang patut lan kurang pantes. Tupeni riyin makam-makam awake dhewe, keluarga dhewe baru sasampunipun merampok. Mbah Tris kali kula niku nggih wingi kula tenggen Karang menapa. Nggih kula nggih ziarah kubur wonten garwanipun Mbah Tris. Kula wonten padarsa paraan nggih mboten wonten candine. Kula langsung wonten papan panggonan Bapak Sibok ingkang sampun sumare wonten gunung. Undagan niku diitung kalih Mbah Tris 135 undagan. Luar biasa. Ngeten mawon sedulur, kula mboten saged matur kathah sanget dumateng panjenengan sama, izinipun monggo sari digerakno latihan ziarah kubur, manjaro aliman faqad jaroni paman jaroni wajabat lahu syafaati. Iku mawon kuncine sing penting seneng barang pegawean napa kemawon bentuknya, mbok kowe kuli bangunan, mbok kowe tukang, mbok kowe nang pasar, mbok kowe sales, mbok kowe marketing, mbok niku majlisan, mbok niku organisasi, mbok niku napa kemawon judule, yang penting asal senang niku gerak dan langkah kita akan merasa ringan dan tidak ada beban suatu apapun, ning tetap bisa. Sinten kemawon saking daerah wetan nggih, daerah Wonosobo, tekan Paraan, tekan Temanggung, tekan Secang, tekan Magelang, tekan Salaman, Tempurang, Munggah, tekan Ngadirjo, Sukoharjo, mbok menawi kalau harus tindak wonten mriki daerah-daerah mriki sing jelas niku wonten Sopi Nagasari Sawidak, niku wonten makam, nggih niku wonten Hyang Nurijan. Nek saking Karangkobar nggih saged liwati niku tenggen Jomblang mlebu mriki, mangke tumuju wonten makamipun. Niti motor, niti mobil monggo, berkah tanpa tanding.
Wonten kelepatan kawula kirang sae, kirang sopan, kirang santun, kirang adab, kirang trapsila, kirang gawuh, kirang suposita, kirang tata krama saha kirang nuju grana. Dalem nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Begitu. Tenang mawon, santai mawon. Bahasane niku santai mawon. Kupat lepet taline janur. Mbok menawa bablakon anggenipun matur wonten lepat jaluput mugi-mugi dados sedulur. Pasang pulut nang dhuwur wit cemara. Mbok menawa bablakon anggenipun matur wonten salah lan luput mugi-mugi jenengan sujya ikhlas palilah ngapunten dumateng diri kawula. Nah, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Kridaning ati ora bisa bedah kutaning pesti. Cekek.